Somya tengah awang nirun terang kandaning Pustika. Jagadiwa manit mayao acara jagad kang mangis tunggara sausing ingsun mapan ing pagelaran Stinggil Binatrata kalenggan agung ing Majapahit pepak sangyaning para tantama Raja Praboting Negara kaya piswaning Kakang Patih Gajah Anggun kang mara seda ngabyan para ngersani. Duh sinuwun pepundhen kula. Ingkang kula sembah, ingkang kula pundi-pundi siampan para ratu. Kula mboten dadi kalih piyan. Anggen kula narak seda karanten dinten punika. Sampun tipi wanci nirunggan ing kalenggan dinten samangke pisuwanan agung. Iya Kakang. Sasampunipun kula tata lenggah ingkang kanthi seda miji ninggali dhateng kula namung kula ngaturaken sungkeming pangabekti konjuk sahandhaping pepada kula kawula nuninggi sinuwun. Syukur mangayu bagya seketi jumurung Kakang Lesyana Patih Gajah Anggun. Kebat nggonku nampa. Sun petekana njajong lingguhana Bawalasana dadi pepadange kalenggan dina kang mirunggan kang wis tak tentokake dina. Kawula nuwun kawula nuninggi sinuwun Prabu Wijaya Andhadana. Rene dina samangka durung titik kala mangsane ingsun paring dawuh utawa sabda kang wigati munggo pernatan dina minggan dina samangka Kakang Patih Gajah Anggun seketake anggonira padha tata lumbu. Namung ngesti dawuh timbalan dalem ingkang sinuwun kula nyendikani dawuh senadyan kula dumayuda minangka ingkang njagi Gapura Yaksa wonten ing negari Majapahit. Kula ngaturaken bukti katur sinuwun. Iya temang yuda tak tampa gawe bungah pangestuning enggal padha ditamani. Para walang ing kula nampi pangestupa duka sinuwun. Ndadosaken jimat taripih selami gesang kula wonten ing jagat rami wilujeng dhateng sak kulawarga kula. Senadyan kula temenggung suranekat ngaturaken bukti katur sinuwun. Iya kowe prajurit jiman tak tampa gawe bungah pangestu tampa nyendikani dawuh kula tanpi ndadosaken jimat.
syukur maneh yo seperti durung ora padha mancai dawuh ingsun dina mringgan ingkang ditentokake ora ana kursi kang padha bukan wis didhawuh timbalan dalem ingkang sinuwun suwawi kula aturi paring dawuh permentah sedaya para praboting praja ing Majapahit mepak andir ingkang ngantu-antu dawuhing Sang Prabu titi tata tentening raharja kadya paran-warataning njaba sakwise ingsun iki darbi panguwasa tunggal nguwasani marang wewengkon ing Majapahit sakutuwe Gusti nuwun waton kula mata sasih marang kani praja nderekaken nyengkuyung bot kaliputaning negari kula aturi lenggah ingkang kanthi sekeca kula sagah damel ketentremanipun awak rongak pangboring para kawula alit mboten kekirangan sandang sarta bubur sinuwun salajengipun menawi wonten sentelik sandi pangupayane musuh ingkang diondhegemping ngrampas dhateng katentreman kawibawan dalem sinuwun kula tanggel syukur mangayu bagya seperti burung datang ya pancen kuwi sing tak jaluk sakwisana aturira kang mengkono mau prasasat siliran tirta ing wanci endang selingkuh benasan mula saya bombong saya mongkok jroning batin tunggulku megalih ngobetake pernapan ing Majapahit kawula non kawula niku nanging siji kang tak rembugan lajeng menapa darunani parpatan rumangsa kamardikaning Majapahit iki wis mak taun-taun mula aja dilalakake nggone nglestarekake kamardikan iki kudu diuri-uri kudu diurip-urip aja nganti diilang-ilang contone kakang pancen adat mono asal dadine negara Majapahit iki aja dilalekake lan kala mangsane setahun pisan kudu dianakake pagadian apa biasane waduh sinuwun menawi ngaten prayogi sanget mangke menawi boten dipun leksanani lan boten dipun wujuti ingkang kersa kawi dengan kawibawan dalem menawi rumpik mangke bida kalane sok kala mangsane kathah patut yo pancen kuwi kakang Sinta puji minangka lan wong yo ayeme sing darbi panguwasa yo ngayemi sing dikuasani kaya dene para among kawula alit kabeh saking kersanipun kados pundi dina sak mangko supaya utusan Demang golek tandak sing ayu golek tayub iya sing ayu mengko sesuk jam 10 dikepiyakake sak ngarepe Panjapa kae minangka nglestarekake kamardikane ing kraton Majapahit bocah mantri iki kula dawuh wanter dawuh dalem ingkang sinuwun nggone dawuhake supaya kowe dipasrahi golek tandak tayub supaya kanggo pahargyan setahun sepisan ning Majapahit kene. Sendika dawuh. Yen pancen kaya ngono tasewakan bubarake aja bali ning wis maning dhewe-dhewe. Enggal golek tandak kabeh pamong praja mung kari ngenteni tekaning tandak. Menawi sampun purna dawuh dalem sinuwun kepareng lengser pasinayon tambahi pangestu
karo kabeh. Waalaikumsalam Gusti Menggung. Waalaikumsalam Ndara Menggung. Weh kadingaren sore-sore. Rada awan sithik sampeyan kok teko nggih ibu kula niki wigati napa. Ya ngono jegol dirana kentong lan kowe pisan ngajemin. Iki dina sepisan aku kangen karo kowe kabeh ana tetembungan silaturahmi suwe ora ketemu. Nggih. Semono mau kaya dene awak dhewe iki rumangsa dadi indih panguwasane Gusti Ratu ing Majapahit Sang Prabu Brawijaya Andarjaya ingkang kanggo nglestarekake kabudayan setahun sepisan dianakno Pahargyan Tayub iku mau iki ya aku tak weni jot kowe. Matur nuwun. Genah mawon. Niki nek disikani jot Tayub kula nggih purun wayang golek nggih purun. Ketoprak nggih purun. Lho ngono nggih kenane ditawani ketoprak nggih mboten purun kok. Wah. Ora Mbah Taji pokoke wayang golek. Kula ngangge karo kula dhewe kandhani sinten mawon kula pun mboten gugu ngoten mawon. Wayang golek. Kula niki uri-uri kabegyan. Nggih pancen tenan nek dalu niki pancen Pak Diman iki urip-urip kabudayan Jawa wayang golek. Kok wayang golek ku biyen saka Jepang. Ana unen-unene sejarah Mbah Taji iki ya wong suara burung wong anut-anut ngono wae. Kabar sing tak tampa dawuhe Mbah Kasdan biyen iku saka Ngrapah. Mbah Sri. Dadi ora aneh lan ora wongko yen Mbah Taji ditanggap karo Pak Diman dina iki. Ngono lho ya. Mbah Kasan, ayo tukul Mbah Kasim. Mbah Kasim tukul Mbah Kasdan. Dadi turun dalang sampai 3. Nek Mbah Taji ki ora turun dalang piru dalang. Nah, penake. Mun niki njing napa iki kira-kira ping pasih Tayub? Ya kaya ngono jegol dirana kentong. Sesuk jam 10 tandak Tayube iki kudu wis tekan kono, wis kari diranti, perkara biya wis cukup. Nggih, ngoten mawon. Kula sendika dawuh. Lah Tayube saged pundi niki? Ayo sumanggamu saka Etan ya ana, saka Kulon ya ana. Ya sing penak iki gabung, Mas. Sokor-sokor. Ayo kaya ngene iki jenenge mayang golek 5 juta iki kon nggawa sinden loro. Lho, ternyata kon gawa, syuting kon gawa. Lah nek kurang Pak Diman, dipun asang iki tak kula iki. Wah. Aja kuwatir, pokoke cukup. Sing penting panjak-panjak sore mau tak wae ya. Jalannya kejutan diri iki. Aku iki dadi jalan, dadi ketua ketoprak tahun niku papat. Dadi ketua ketoprak sampai sakmene tanggunge dhewe donge yo duwe. 8-7 gawe wayang sampai ping 3 ramban. Iki nuwun sewu wayange nembe sithik kok wayang berdidol ana kependhet. Napa? 28 dina tangan siji. Ora turu ora madul. Nemente. Ora ngarah nek Mbah Taji ku pamane curang dan keuangan ning bidang organisasi ora dipun pamane. Lho panjake ngantek tuwek jalange yo tuwek pisan ngene kok. Sithik diputno kok. Aku ana sithik yo tak gun sithik. Ana akeh gun sithik. Ini iki lho. Ini iki kan aku kene janare anjing watake Mbah Taji. Kok dibul sithik yo. Seneng ora tak bakal panji dhewe yo kowe kabeh melok. Ngono lho ya. Oh, lan nek kepengin oleh opah sing akeh kaya dalange yo golek iso dhewe-dhewe. Pajak iki pira? 8 apa 9? Do golek job dhewe-dhewe. Wis ah, ape mbok ben 20.000 monggo, mbok pen aku 10 yo tak tampa. Isih nutuk sarang. Dadi jalan kuwi yo gampang, dadi ketua koprak yo gampang, sing ngangel payu. Dan terik, ambek Pak Diman ngombe nane
mangane kopi ini cukup rada ganter. Wis. Nggih, kula sadahi menawi ngaten kula badhe pados panjenengan. Sampai matur kewala ngersani Sang Prabu Brawijaya kantun mengko. Yen pancen kaya ngono, Kaling Ratu tekan kabeh Adika Dirana kepal. Monggo nderekaken sugeng kondur. Gendhi ketoprak asmara ndana nduk. Iya, Mas. Ayo, Bu. Gayeng tenan mak nek kaya ngene regen banget. Sindene ya telu. Nah. Lalae. Biasane wayang golek iki ora tau gawa sinden lho. Bareng dalangi duduk do teko diwi-diwi ana rondo no. Wis ngono. Mulane apa dalange wis tuwa iku dalange cerobok. Wedi kabeh saiki ora wedi. Wayang lanang wedok tak roboi kabeh. Ngono yo wani nedak saiki monggo Bu. Ini iki sesuk sapa sing ngitung duwe sing nrimakno sapa iki ya. Ora ono. Pak Eko dhewe malah bublak kabeh.
mau gendinge Asmara Ndana ya mak gending teko prakiringan gek enom. Iya. Panjenengan kuwi Asmara Ndana. Ya sadurunge awak dhewe iki ngenalke ya, Nduk. Ayo bareng padha uluk salam. Atur salam pambagya wilujeng dene keluarga seni wayang golek dikaturi supaya nggelar nang daleme Pak Jiman sak keluarga sarta Bu Endang. Iki sepisan. Sing sunat iki diluwa, sing kaping pindho manteng kakung lan putri ngepas iki mau awak dhewe ngerti ya kuwi sepasarane. 12 dina dinteni mergo karo ngenteni wayang golek kok. Ngene kok do, ya muga-muga sak pungkure kok kene nggone Pak Jiman ana sing eling karo awak dhewe ya, Nduk. Iya, Mak. Yo. Wong nonton wayang golek kudune ya seneng kok. Iki tak jejer wayangku sing lanang yo ganteng-ganteng. Sing wedok yo ayu-ayu. Yo ayu-ayu. Tak prongno kotak ya do rukun. Lho. Ngene iki nek upama yoga sindek diprongne kotak ngono rukun apa ora? Aku percaya. Pokoke tutupi kotak iku kocar katir munggul. Wah. Nek wayange Bapak Jura rukun. Wis ora singgulan, sik singgulan tah wis ora bakal mungkar. Lho lak enake istimewa iki. Nah, 36 tahun kepungkur Nduk, awak dhewe nom-noman iki ora mulih-mulih ana saka desa Dulang kene, kelurahan Bangsri. Sejarahe Naya Gimbal nganti dibangun kaya ngono istimewa, jagat merata petan kulon lor kidul, sapa sing ora krungu ning gone Naya Gimbal. Lho. Kabeh ana sing godhong-godhong, ana sing nggawa mobil, wih pancen ya awak dhewe iki rumangsa karek nyawang. Iya ya dibatutke Nduk nate padha uluk salam karo para sedulur kene perlu atur salam pambagya wilujeng. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wah, matur nuwun sanget. Regeni ora kaya dina iki. Inggih setindah ingkang kula hormati Bapak ingkang amengku gati duwe kabejat Pak Sujiman sak kulawarga. Kaping kalih menika Bapak Kades Bangsri ingkang dadi panguwasa tunggal ing dusun Bangsri enggo saged wewangunanipun maedah edapi. Dalani 36 taunipun separone umure dalange. Wah, pangkling kabeh. Ndek esuk bangunane ratane jos. Ndek ngenani 17 Agustus presiden mulai Pak Karno dipuasang kabeh sampai kan pungkasan. Walah, regeni kaya dene pasar malam. Wah, liwat di lurah kaya ngene ya kok nemu wong Bangsri. Wah, ya ingkang kaping 3 bagian keamanan nggih menika Bapak Babinsa ingkang kula hormati nyuwun pengayoman dalem niki sehat lancar saged lestari anggenipun gelar wayang golek. Iya Mak sing kaya ngono. Iki kaya ngene ya, Nduk. Sajane anggrana kubu gajah nyumbang nyamber. Bundang ini biasane ape ana jog meneh. Mbok panjer. Ngono nek panjer entek ya kandha bapak iki. Pripun lan kok sepine ngene. Ngono ku ya sing guyu kuwi. Mbak anggere wis gak rono blas iku aku ya seneng paling ora lancar iki. Pondok keret anjena kita njek larise ngono lho. Mulane dalane ora patek laris iku ora wong nanggap wong larise do dijalungi.
Sing tayub Dorono, sing PK Dorono wis. Wis. Ya nduk sajane kene. Iki kita kok ana tamu kae, Pak. Wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nek kadose Mas Jegol Dirana kencang nika. Walah. Nggih nika pun. Kula tak mlebet. Wah. Walah. Walah iki kaya lemu iki. Wah, di corona iki sampe gawe apa Bu sampean? Aku corona nyinjen ora payu, nayup ora payu, aku dadi salak wedok. Calak kok wedok. Mulane panjak-panjake dhewe biung calak wedok. Nah diremut kok kadungane brotol kabeh. Ora nganggo gaman. Dadak. Kok remut bareng kanggo sunatan iki. Ngapuri Sugeng Rawuh Mas Jegol Dirana Kentong. Wigatine napa niki? Wah, ini Mak. Rene iki padha gelar tayub ning gone Majapahit. Iki anak buahmu generasi peneruse kok ya wis pantes-pantes wis kempring-kempring jane kene kabeh. Ya pancing kula wentah tujuana generasi penerus sing bumbukane tuwa arep kaya anak muga-muga eling kanggo wedane wong tuwa. Pinjang napa niki kira-kira mangkate? Kaya anter dawuh dalem ingkang Sinuhun Brawijaya sesuk jam 10 kudu wis kepyak tayube. Ya ngono ya, Nduk. Ora perlu dawa dinudut iki mono sithik eding dibun wektune awak dhewe njebling ning kene nyabrut ning kene iki kanggo bahagian tayub. Mula uburampe dandan ana wedhak, ana gantu, ana samure wis dicukupi kabeh aja ana kang padha kari. Yen pancen kaya ngono Kang Jegol Dirana Kentong, masa borong keslametane anak kula. Ya mulai ya budale sing penting selamat. Nek pancen kaya ngono, Mak, ya aku njaluk pamit kono, Nduk, nang antuk Mas Jegol Dirana Kentong.